Aku mau pistol mateni wong loro dhewe. Wah, ceritanya. Mati ge. Wong sing ngarep barang. Mati nang sisi gedhi aku dipukuh. Wong iki ripep. Ripep. Mati ding ding. Iki menang. Kan belayu ta. Di musuh ada yang double kill. Kambuh nih. Iya, shotgun ara. Ini loh sandingan gue. Apa mau keluar? Oh, loro. Es. Hey! Iya tahu, ini kok dinding ya?
tekan dhuwur ku lho. Langsung gas. Ini mati.